Sekar Gadung Indonesia. Yeah. Berat kembang kowe sing wangi, ibarat tebu kowe pancen lagi. Iya Dik, iya iya. Akeh tamun kang padha nyedaki. Nyesek sari, sarine kembang lagi. Mulia masih kowe, rambute abang ditato alise, sing gandengi kabeh dina sece, gonta-ganti pacare ana selame, cewek-cewek gawe yen guyu utune kingsel, saya pantes yen nganggo sak dengkul, cewek-cewek gawe isor dhuwur tapi gawe yen lumaku wakange mentul-mentul, sapa wangi sing ora kebuka, nyawang bokong bedine kaya dendang, tupane sepeda motor lanang, cewek gaul ayune Indonesia. Kilurah Wito Darsono. Duh, anggir dewa Ditebak. salam garang demadura salam Salam mender. ramah
benebu Sewu. Jugande tretan sadece yo iki Sekar Gadung Indonesia. Iki lo bocah ede. Ada Mbak Maria Pujo, iya ya Lugina Sua, siapa mas kembali Adi Kusuma, Lilis Karnapa, Oh Mbah Node, aduh angin jepaki salam gerang jemadure salam ramah benebu jugande retan saja Biriban si paling goda kalong maning halabulan takkan kerong si podo Buddha terena si panggilan ada Bapak Sukar Bogor, Cak Bawer Cak Kulkium, Cak Handoko, selamat malam. Pak Muhyanto hadir, Sugeng Dalu Muhyanto, Kru 35 Pak Sabiti. Nabi sallallahu alaihi sholawatullahi alaihi Nabi sallallahu alaihi sholawatullahi alaihi wa yanalu barokah kullu man sallallahu alaihi wa yanalu barokah kullu man sallallahu alaihi Oh, Mbak Node. Iki lho, Cok. Sekar Gadung Indonesia. Ada Pak Kuti Deyek. Selamat malam Pak Kuti. Pasukan Nganjuk. Cak Tabir. Sekar Gadung Indonesia. Abah Jalal Kalimantan Timur. Selamat malam. Popoyani Kalimantan Timur. Hey!
manjake nduk sapa Mbak Pipit sinden yang tergede di SGI Sekar Gadung Indonesia tuh susu gede Indonesia iya kaya ngono iki padha karo GM lek SGI susu gede Indonesia lek GM garing manuke ya dok Pit karo Mbak Sulis ngateka kaya ngapa sepotona Mas iki Mbak Sulis karo Mbak Pipit ben jumeneng yuk langsung sepot dados Sekar Gadung Indonesia. Wilujeng dalu Mbak Pipit. Nggih wilujeng dalu. Walaupun kena udan rintik-rintik tetap semangat. Nggih. Pun kulino. Ya, pun kulino. Bareng kowe ning kono pake bingung lho ning endi ngono. Kowe sing ning kono lemu-lemu. Lah niku wae badhe kula pangku. Hah? Nek kok nggih saru. Pangku? Lah lek muni pangku ki aja ning panggung, sesuk-esuk pae kene tak pangku. Dadi ibumu ki ndak krungu. Ngene iki sesuk wis perkara. Ayo kono ben dipangku sinden kono. Mboten kan nggih panci napa tempate niku kan cupet ngoten lho. Sing penting semangat. Nggih. Ah, wilujeng dalu Mbak Sulis. Wilujeng dalu Mbak Yulimbo macange. Sinden diam. Nggih, termeneng. Termeneng. Termasuk sinden Wibowo nggih, Pak. Wah, nggih. Sinden Wibowo nggih, Mbak. Wibawa. Wibawa Gambang. Iki suwe ra diaturke tembange nak coba langgam dadi ati. Tujuane ngerti kowe tak penembang langgam dadi ati. Napa niku tujuane? Tujuane panjenengan nembang ku ben dadi ati warga dadi atine warga masyarakat Dungus kene. Sakwise sampean bawa cukup sak tembange karo Mbak Pipit engko sing duda-duda do mikir beh jenenge Sulis jan kok iram lek disawang ketok le manis. Saya lek nyawang Pipit bayo ke wong sak desa sawareg mergo megung ngono. Iya. Kaya ngapa diaturke yo. Kunyus-kunyus merak ati. Ngerti? Napa niku? Warga Dungus berhati suci. Amin. Kok ning kene atine ndak suci, jiwane ndak resik tenan lho, ngati-ati. Ya. Napa wau bungus-bungus? Kunyus-kunyus merak ati. Kunyus-kunyus merak ati. Warga Dungus. Warga Dungus mugia kathah rejeki. Amin. Amin. Kowe apa, Pit? Ana angus sanding jadah. Apa wi? Mugi-mugi masyarakat Dungus tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Jenang dodol, jenang ketan. Napa niku? Mbuh. Lho, enak niku. Heeh. Ati pawi
Diongkek, Nduk, diongkek diumbulke diongkek. Dadi apa-apa kira diongkek ki nyenengke ngono lho. Tak nate yo Pak diongkek. Heeh. Malah pedot. Hah? Diongkek pedhot. Nggih. Lek jenengan pedhot lek kula mendal. Lah, Diongkek mendal. Ah mergo saking kandele. Lah nggih niku. Langkung tan kanuti nombes arta Bagus. Kaya ngapa? Tembange langgam dadi ati. Monggo dados. sing kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene gendra wekasane malah bangun tresno Mintunno wis maklum yen urip coba lan godane Ya ya oh. Wong prasaja
Sekar Gadung Indonesia Hirula Mito Darsono Sugeng dalu Bobo Supar saking Kratah Bogem Sugeng dalu Bobo Supar Kampung Inggris Kediri, selamat malam Bobo Solekan Nahdlatul Ulama no. Iki apa sebabe angger awake dhewe metu pijer dikumandhake. Merga iki mujudake jasa nggone diparingake marang awake dhewe saka panjenengane Rama Yai uga pengurus anak cabang
Nahdlatul Ulama ing Kabupaten Tulungagung awake dhewe iki nggermayang jerkon ngumandangke Mares NU. Ya. Mergo salah sijine beteng kekuatan mungguing negaraning dhewe sawise TNI lan Polri. Ya. Weton NU sih nyawijina insyaallah negarane dhewe kokoh ora gampang kena godane oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab sing tujuane mung memecah belah bangsane dhewe. Ya kaya ngono mergo slogane wae NKRI harga mati. Ya kaya ngono. Iki ana pundutan gending sadurunge Mas Brojo munggah panggung nyuwun gungan Mbak Lilis karo Mbak Kunjung pundutane Mas Carik iki mau semeling kula Mbah mengke kula njenengan damelke tembang niku lho sing anyang-anyangen niku. Ayang-ayang. Iki wis ngerti kuwi anyang-anyang. Ayang-ayang kaya apa Mbak Lilis, Mbak Kunjung langsung tumbangi pundutane Mas Carik ndungus undang Kediri dados Mas yo. Terima kasih sembah nuwun matur suwun sanget pundutan Mas Carik sampun kalampah.